Cuaca kali ini terasa dingin teman-teman. Karena kenapa? Tulungagung baru saja diguyur hujan. Nah, untuk kesempatan pada malam hari ini kita akan sidak warung legend yang ada di Tulungagung ya teman-teman. Nah, untuk kalian yang tinggal di daerah Tulungagung dan sekitarnya mungkin sudah tidak asing lagi dengan warung legend yang satu ini ya. Nah, untuk kalian yang belum tahu, ini adalah warung Botok Sabar Menanti. Untuk kalian yang baru dengar mungkin namanya sangat aneh ya teman-teman. Tapi tidak ada nama yang tidak sesuai dengan apa yang terjadi. Nah, neng kene iki cah, adewe kudu sabar. Soalnya nyapo lek pesen baru digaweni bodoke cah. Nah, sedangkan botok kuwi kan dikukus. Sedangkan ngukus kuwi kan yo lumayan suwi to cah. Nah, yo mungkin terjadinya nama Botok Sabar Menanti kuwi yo teko prosese pembuatan yang ngene iki. Jadi untuk adewe sing pesen ngene iki yo kudu sabar cah. Yo wis, karo ngenteni pesenanku kemang pesen teh panas. Marai hawane adem, Tulungagung bar diguyur hujan. Nah, iki pesananku teh wis teko. Tak kasih tips yo untuk sampean lek pomok mrene. Daripada sampean nang kene kok ngantri koyo aku ngene iki, lebih baik sampean pesen dhisik lewat WA ya, Cah. Soale jendene sepi yo Cah iki nang kene iki. Timbane sampean kenteni kok semapu tanguran dijabe dhisik ya, Cah. Nah, iki Cah penampakane aku mang pesen jeroan. Nah, ngene iki. Nah, nek sing iki ikan patin. Nah, ikan patin ini iki. Nah, iki telur, tapi lek telur iki rada suwi Cah ngenteni ini. Lebih lama daripada yang lainnya. Nah, penampakannya gini Cah. Nah, setelah sekian lama menunggu akhirnya teko Cah. Nah, ya wis tak icip dhisik Cah yo. Wis jan gak rugi karo lek ngantri suwi Cah. Wis langsung ae grecekno rene ya Cah yo. Yo iki lho Cah, effort yang setara sesungguhnya yo iki. Ndak koyo effortmu nang dekne ngono kae. Hahaha. Yo wis Cah, keadaannya seperti ini, semakin malam semakin ramai. Langsung ae buktikan sendiri Cah.